lungguh ning kono kari ngadeg kok dadak disrepeke to nduk nyidake le ngetaki aksa mau lho Kentongane wau to. iya kentongane Nggih, ngono e ngambek lho. lah tenan engko nek mutung mulih sik ndak ya malah Lah niku repot ki saking semangate lho. Bu Limbo. kaya dek ingi lho campur sari melu aku masa donga disrepeki Mataram lho karo aksa iki nggih aksa niku nggih nah nggih ngoten niku jan rumah saku pengrawit ki nek sregep ngoten niku nggih ja Mbak Dewi dalem Pirunggan menika sowan wonten wilayah panjenengan nggih di Desa Tulung Kecamatan Sampung Tulung ki nek ning Pagerukin ndak ya mung celak nggih monggo niki kula calsi kamardikan bawane napa ya kita semayan karo Revi iki dereng semayan niki oh nggih monggo sesideman mboten napa boleh ndak apa-apa nggih nggih lah kula bingung kok nggian ngeten niki iki ning rak mboten curhat to niki mboten oh iya nyeritani cah-cah niku lho oh. Nyeritani pengalaman Rendra nggih tintingane Mas Revi nani iya toh nek ninting nggih semangat oh diaturi kok kabeh ditabuh nggih nggih pangapunten lho Bapak Afandi lah iki kita aturi bapak niku nggih urung patut lho jane Mas ngoten nggih ngono ketoke malah iso nyumat dulur nah nggih nek bapak ngono kaya waduh ngono lho jarake nggih jaraknya ki oh beliaunya itu ya berarti kalau usia belum ada 30 itu masuk gen apa Mbak Dewi? Gen Z. Gen Z. Wow, nggih. Gen Z masuk Gen Z iki. Nggih. Yogane nggih Gen Z. Sindene nggih. Nek yogane niku Gen Z. Oh. Nggih. Gen Z niku sing nyaron niku lho. Sing nyaron karo sing gendang jaipong. Ketambahan sing ngegong. Ditekoni BB niku kula BG. Kok BG body genset. Aku ora melu lho, aku gak. Aku Maka, body Mbak gitar Dewi. Spanyol. Nek ndelok kok sing adoh ngono lho kok ora trimo. Ngerti ora mak Spanyol ki apa? Separo nyolong. Wiwitane anderek sang bekik Kaya ngene iki lho, swara ki lek peton sampung tenan jos. Cocok karo ingkang dikersake pepundhenku saka Poman Pulung. Pak Kuncoro kintun salam dumateng Bapak Ibnu Multazam. Sawan menyang kutha gedhe Bandara terus
swara kurang permana ning wasis ngrum marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis cengkoke berbeda nggih munggah medun kados dalan nggen kula woe tiwas aku mikir liyane napa dalane ya kan nggen kula munggah mriko to nggih terus ya Pak Dewi luwih becik patenan timbang pepisahan lan Kakang Sulistya tarewangi samudana marang kulawarga garwa lan praputra liwat kinjanging alismu ketukang glendang rasane ngatiku nadyan wasling serius aku isih mampu ngladeni mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kuwasa njrimpung jiwa ragaku tak kurang kahormatan mamrung rupa ngarepi njung iya urip ana kutha gede kowe tak tuwake amasa isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman meski tak luwih becik patenan timbang pepisahan lan Sulistya tarewangi samudana marang kulawarga garwa lan praputra liwat kincange alismu ketukang glendang rasane hatiku
urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine apa-apa wae nadyan sesideman tak wujudake Matur nuwun Mbak Dewi Lestari. Menika ugi sarjana seni. Wah, jan tenan gampangane Faisal.